Monggo Mas, podang kune. Ditunggu lagune Mas Gujrit. Pak, supaya sugeng midhangetaken. Ugi ditunggu menika saking paguyuban alap-alap Pasar Barokah. Lagunya masih ambil-ambil orang-orang. Apa udah Boro kamus dhewe mawon.
Dok meni. Ade Sokiman marani. Sini mas. Terus mas, yo. Sagungan ae mas. Monggo Pak De. Iya. Matur nuwun. Nggih Pak De, bar niki lagune napa? Bar niki. Oh, siap. Mbak Hari, Suginawa. Pados melih ngoten mawon nggih Pak De, berkah nggih Pak De. Santai wae, nek Pak De kuwi sangone telas Mas Agung jene ngendi ki mau. Duet Mas, duet. Lagune duet. Duet. Pokoknya aja sampai ganti lagu.
Matur sembah nuwun wis. Ora tau ngejog. Ngejog pisan terus ndredeg. Oke, masih bersama sedulur Ubyak-Ubyuk juga Cerah Kota Cijantung. Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka
penyanyi padha karo nyumbang anak yatim. Iya. Ayo yo. Ayo Mas. Masih bersama sedulur Rupiah Ubyuk. Iya. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu Piye Mas? aneng kono kae Ije kelingan to Mas. kawan-kawan dilalake Aduh wong bagus. Aku ora bisa lali. Kangen ning atiku. Kaya ngenteni tekamu. Ndak sangat-sangat, Mas. Ayo Mas. muka-muka Gusti tansah dadi srana usah delok ro asmara. Yo tak cedake yo. Dinteni apa ora iki Mas? Hah? Iki Dinteni apa dijatah ora? nggone Mas Gareng 300, nggone Mas Harno 300. Oh iya, siap. Wis Berarti ngono. niki cek kurang Ajur 120, gen ajur ya. Mas. Bos. Amal jariah muga-muga rezekine lancar Amin. terus. Amin. Ya Allah, amin. Nek ngoten lak jelas Amin. welo-welo to niku. Selamat Mas Ben geno. Ya Allah, matur sembah. Nak ra ngene kira dadi ketua ranting terus Nah, omong. lah Pak iki. ketua ranting sak umur hidup kok. Saksine Pak Ustad. Ayo Nduk. Aku nganteni keringu eling meringat janji-janjimu. Kapan aku bisa nampeni ro asmara. Iya Mas Riyati.
sewu Mas Parto, pasukan setelah ini pamit mau ke Pondok Aren. Aku melu ya Mas. Melu ora apa-apa tak gonceng yang ngarep no. Gonceng yang ngarep ya Ya Allah. tetap melayani gubuk asmara. Aku nganteni meringat janji-janjimu. Aku bisa nambani roh asmara. Ya sembah nuwun sukses selalu buat Mas Warto keluarga besarnya campur sari ubyak-ubyuk. Ki jane sone sapa ta iki? Sone sinten Mas? Jan Jos Sunan Audio Jembeng Lur. Jos. Barista. Semoga samawa Barista. Iya. Mas Warto. Punya mantu ya. Yo. Manis dik kowe pancen manis. Ket biyen lho Mas. Mas Arif mana Mas Alif? Tambah Mas manis Alif. yen ora seneng Alif. lamis. Seneng lamis. Manili madu bisa-bisa ngunturke jantungku. Ganteng Mas sampeyan pancen ganteng. Awet lahir ganteng. Tambah ganteng yen ora seneng mandan. Kok sok alit Mas namine kempel Mas Suroto. Mas Suroto? Sampeyan kaya wong gemblong Mas Suroto mana nih? Hei, Siris dik Undang bendara. pripun? manis pasare prasojo. Pasar turi Mas ning Surabaya. Aku ngerti Mas Alif senengane godho. Dironce-ronce kembane kali aku kowe cah manis asare prasojo. Aduh iki lali lho. Memang lidah Mas, lidah bertulang. Aku ngerti iku watake sampeyan Pak Nandar. Ayo Dut. Pak Suroto mana Pak Sur? Pak Suroto sini dong. Mas Suroto monggo Mas Suroto. Aku dipromo kok nyanyi ora apa-apa. Iya toh, sini loh. Apangken Pak Nandar. Nah, weton Sragen iki jogete ya ini. Ayo. Manis dik kowe pancen manis. Pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lamis. Seneng lamis. Dik ngungkuli madu bisa gawe lunturke jantungku. Ganteng Mas sampeyan. Mas Suroto ganteng. Pancen ganteng. Tambah ganteng yen ora seneng mandeg. Kok soale temas namine kempel. Ngalur ngidul sampeyan kaya wong gemblung. Mati dik dironce-ronce
Mugi-mugi ndamerno ing penggalih. Sawalan. Ayo ta, yo kijing miring. Monggo. Sini lo sampean lo sing jaluk lo. Ayo. Gak apa-apa, tenang aja. Iki wes biasa. Ayo Mas Gareng. Sini. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Ngitan beli ngulon, apa sediane kelakon Mas Maulana. Ayo miring Mas Maulana. Ayo miring. Domino kartune andal Mas. Bojo loro rebutan kon. Cek, wah, Konci. kijing miring Mas, kijing miring. Trekane kemamot tabune ora dijembeng ora bisa mlebu. Wong aku bener, aku roh aku. Kijing miring, ayo Mas, kijing miring. Siji loro telu papat lima enem pitu. Mas, kijing miring Mas, kijing miring. Ngitan bali ngulon, apa sediane kelakon Mas Gareng, Mas Gareng. Ayo miring Mas Gareng, Mas Gareng. Ayo miring. Miring, miring ngitan nek ora miring ora ketuman Mas Gareng Mas. Ayo miring Mas Gareng Mas. Ayo miring. Nek ora metu pokoknya gini bae. Ayo. Kaya cah tipes lho Mas. Mas, kijing miring, ayo Mas. Kijing iki. Ngetan beli ngulon Mas Gareng, apa setiane kelakon Mas Gareng Mas. Ayo miring Mas Gareng, ayo miring. Ngetan beli ngulon, apa setiane kelakon Pak Gareng. Ayo miring Pak, Pak Gareng. Ayo miring. Entek ya. Wes sudah. Hah? Matur suwun. Mana bas apa? Bas apa? Monggo. Mas Maulana. Sumangga sepeda bali pinangka sampun pakurmatan ujung wonten asrinipun keluarga Bagong Trah Mbah Somo. Kasuwun beksani sesarengan. Sing sayang sing rongkon umpama sliramu sepalangar melati aku kumbang idam sari umpama sliramu
tunggu pangestunipun. Hati-hati sak malase ngira dalam hatiku nemen sira omong bagus nganti-nganti ora bakal lali lakai lintangi mlaku tasih kunjuk dumateng keluarga besar Trah Songo suka midhanget Menunggan kunjuk panjenenganipun keluarga ageng saking Trah Mbah Sumo. Mugi-mugi kangge jambe saya ing dalu punika.